Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyati ridaillahi ta'ala al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadratil qutub syamil wa aqwal wa mawdhi wa azam sultanin awliya syekh Hasan Ali Syadili. Wa ila hadratil mursyidina wa rabbil rahimna maulana Nabi Muhammad bin Ali bin Hashim. Sultan al-Qutb Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadratil masyayikhina wa syayikhina ustadzina ma'alim al-dina. Khususan Syekh Daradawi al-Saniyah. Wa ila hadratil sahabiyyat al-kitab Tanbihul Ghafilin Syekh Abdul Laif Nasr bin Ahmad Asmarqan. Usuli mafru'i al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala. Wa nafa'ana bi ulumihi wa madana bi asrarihi wa 'adda 'alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-faqih rahimahullah ta'ala. Haddatsana Abdul Hasan al-Farra, haddatsana Abu Bakr, haddatsana Ahmad ibn Abdullah, an Salih ibn Muhammad, an al-Qasim ibn Abdullah, an Allah ibn Abdurrahman, an abihi, an Abi Hurairah, an Nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu engsun kanjeng Nabi. Qala itu sidin Nabi ing dawuh atadaruna. Ana ta padha weruh sira kabeh man ing utawi sapa. Ada deruna ana ta padha weruh sira kabeh man utawi sapa al-muflisu iku aran muflis umat sangka umat ingsun. Ngalu wadung ngucap matur sapa sahabat al-muflisu utawi muflis fina ing dalam kita iku man wong la dirham kang ora ana dirham iku maujud la wadwe man wa dinar lan ora dinar maujud wala mata lan ora ana bekakas utawa kekayaan iku maujud. Hanggalan nuli dawuh sinten Rasulullah Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Al muflisu utai muflis iku al-muflis utai muflis min umati sange umat ingsun iku man wong yati kang teka sapa man yaumul kiamat ing dalem dina kiamat bi sholatihi kelawan salate muflis atau salate man asyamilan posone man yati lan teka sapa man qad syatama ale temen misuwi sapa man hadza ing iki lah wong Angkadabat lan nutusina sapa man hadza ing iki wa kalan mangan sapa man mal hadza ing bondone iki wong wasafakalan ngelokake sapa man hadza ing kete iki wong wa daraba lan mukul sapa man hadza ing iki wong ayo tasu mengoten wa lasaba man liyadah watu iki wong mau min hasanatihi aya sangka pira-pira kebagusane man liyadan ketua iki wong min hasanatihi sangking pira-pira kebagusane man faida faniyat monggo indang nalikane wis entek apa sanatu pira-pira kebagusane man babla ayyudah indang sadurunge yen toten sauri ma perkara alihi kang yutup ing atase ma ya ukhida mangkoten cupuk apa min khataya pira-pira keeleane wong-wong mau paturihat banget nuliten kemblokake apa khataya alih ing atase man pematuriha nuliten cemplungake sapa man finnari ing dalem neraka. Anas alun sapa kita Allah ing Gusti Allah taala ayu wafiqah ayen ta mitulungi sinten Allah na ing kita litaubati maring taubat wa yusbita lan yen ta netepake sinten Allah na ing kita alih ing atas taubat aina fa inna tsabata ranasune netepi ala taubat ing atas taubat iku asyad tu iku luweh banget teh
mina taubati timbang taubat. Al-Faqih rahimahullah ta'ala hadatsana Abu Husain Al-Farah hadatsana Abu Bakar hadatsana Ahmad ibn Abdullah an Salih ibn Muhammad an Al-Qasim ibn Abdullah an Al-Alla ibn Abdullah an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam ajrana tahu ini para muslimin apa sira kabeh ngerti sapa umat ingsun kang bangkrut iki. Terus para muslimin bahwa sahabat pada matur maksudnya sing padha bangkrut sing dimaksud muflis wonten ing kalangan kita inggih menika tiang-tiang ingkang boten gadah dirham, boten gadah dinar, boten gadah barang-barang. Terus tidak Rasulullah dawuh di umat ingsun sing bangkrut yaiku wong kang teka ing dina zaman nggawa salate, nggawa posone lan teka misai wong iki. Dalih zina wong iki. Mangan arta neo iki. Muatahake gete wong iki. Ngutahake gete wong iki. Mukuli wong iki. Nuli krana dosa iku dibales den jupuk kebagusane. Yen tak bagusane sadurunge den putusake apa kang dadi kewajibane den jupukake lakon eleke musuh-musuhe krana iki. Lan krana iki nuli den jegurake ana ing neraka. Aku nyuwun marang Allah Ta'ala muga Allah Ta'ala paring taufik marang kita ana ing nglakoni taubat lan muga-muga den tetepake nglakoni taubat. Karena tetep ana ing taubat iku luwih abot katimbang taubat. Iki ngene. Wong-wong sing rugi sok bene akhirat iku ora kok nek selama dunya dene gak dudu. Jadi sing dimaksud Kanjeng Nabi wong-wong sing bangkrut, wong-wong sing rugi, wong-wong sing gak duwe apa-apa iku ora kok sing gak duwe kekayaan, gak duwe dinar, gak duwe dirham. Jadi sing dimaksud Kanjeng Nabi orang-orang yang muflis iku bukan wong miskin, ora wong fakir, ora wong bangkrut. Tapi sing diarani muflis, sing diarani orang yang merugi, orang yang bangkrut. Sing dimaksud Kanjeng Nabi ngene iku adalah ketika kok dekne selama dunya salat, selama dunya puasa, intine ibadah-ibadah apa wae ning dunya iku dilakoni. Tapi di samping iku dekne dolimi wong liya. Jadi gampangane ngene. Kok enek wong dekne yang nglakoni ibadah apa wae dilakoni. Tapi dekne ijek zalim karo wong. Ijek ngani ngoyo wong liya, nglarani atine wong liya. Iku sok ben ning akhirat dekne bakal merugi. Nang mesti merugi piye? Ibadah apa wae iku selama dunya iku bakal diparingno ning wong-wong sing dizalimi. Iku enek, misal enek fulan dekne ning dunya iku ngakoni ibadah apa wae dilakoni, pokok sregep ibadah. Tapi dekne zalim ning tanggane misal. Selagi kok dekne ora gelem jalan ngepura selama dunya, maka sok ben ning akhirat ibadah fulan, pahala-pahalane fulan iku bakal diparingno ning tanggane mau. Kok iso ngono kenapa? Ya mergo tanggane iki selama dunya dizalimi karo fulan. Bahkan urung sampai fulan iki njaluk ngepura ning tanggane. Jadi sing dimaksud al-muflis, orang yang merugi itu ora kok gak duwe harta, ora kok gak duwe dinar atau dirham, melainkan selama di dunia dia sholat, selama di dunia dia ibadah. Di samping dia nglakoni sholat, nglakoni ibadah, ya zalim karo wong liya. Maka iki sing dimaksud muflis sing dijelaskan Kanjeng Nabi. Dia percuma nek seseorang kok dia nglakoni ibadah tapi
nglarani atine wong liya ora njaluk ngepura. Bahayane ngono. Aja sampai ya, kenapa ya mereka kebaikan orang yang menzalimi iku bakal dikekno ning wong sing dizalimi. Kok saumpama ora mencukupi, maksudnya urung sepadan, maka keelekane wong sing dizalimi iku bakal dikekno ning wong sing zalim mau. Makane sangat-sangat rugi, sangat-sangat bangkrut lah gampangane sok ben akhirat. Makane iki Kanjeng Nabi ndonga fa nas'alullah ta'ala ay yuwaffiqana litaubah wa ay yuthbitana 'alaiha fa inna thabata 'ala taubati asyaddu min taubah. Kanjeng Nabi nyuwun ngajak umatnya supaya tetap nglakoni taubat, tetap jaluk pertolongan yang Gusti Allah supaya iso istiqomah taubat. Kenapa kok ngono? Mergo ya, fa inna tsabata 'ala taubati asyaddu min taubah. Istiqomah nglakoni taubat iku luwih abot tinimbang taubate. Jadi istiqomah iku sing abot. Nek taubate iku amane cek ning ngisore istiqomah taubat. Terus qala Muhammadun Ibnu Sirin rahimahullah ta'ala, iyyaka an ta'mal syai'an khair thumma tada'ahu fa innahu ma min ahadin taba thumma raja'a fa aflaha fa yanbaghi lit-ta'ib ay yaj'ala ajalahu baina 'ainayhi wallahu al-yusab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.